Sawuli nok pedaringan daringane nok pinggir lawang. Bumi iki dudu warisane nenek moyang tapi titipane anak putu tersayang. Mulane ayo padha dilestarekno. Hasil bumi ayo disyukuri sebab iku anugerah ilahi. Lali-lali ayo manembah mringkang maha suci. Rumangsa seneng dolor rasane ati aku nek nyawang bumi seger lan asri kabeh iku paringane kang maha suci. Sawah gunung segara kalilan alas sumber sandang pangan sing tanpa mula sapa sing rajin sergep lan akas mestine uripe gak bakal dewa. Bumi Indonesia kena tiarani murah sandang lan pangan, mula masyarakate gak bakal kekurangan. Indonesia terdiri lautan, pantai dan daratan, sing paling luas kawasan perdesaan, sing uripno kota ngandalno pengetahuan, sing ana pesisir padha dadi nelayan, sing ana pegunungan ngandalno perkebunan, sing ana kawasan perdesaan
padha nyandalno pertanian. Semanten kidungan kula sae boten orang kerasa. Assalamualaikum. Kok ngono bareng nih ae rek? Lho yo pas barengan. Kene assalamualaikum. bareng. Lho, kene wis kadung mangap. Mentang-mentang wulan poso, salam pengumuman. Soale mari Attention. Riko njaluk parcel apa ndang tak daftar. Oh, ngono ya. Tadi iki pengumuman untuk umum, dibuka untuk umum, diumumkan untuk umum. di WC umum. Kalau merasa sampean orang umum, maka ndang daftar, ndang tak lise nang kene lah. Iya. Sik Kak, sampean iku dadi apa? Lho ya apa? Karo ta. Karo kok nih. Kok dadi apa kok daftar ngono? Loh, aku sebenarnya kan oleh daftaring kalau aku dadi apa urusan buri ngono ta. Ben aku iso dadi pengurusan panitia ketua Parsel Indonesia. Aku ya curiga. Sampean iki daftar kabeh golek bolo. Jajone liko kanca kula niki lho kathah. Jare wong panitia zakat. Jangan nek Cak Kusna. Oh. Aku cuma anggota. Oh iya. Iki langsung ketua. Perkara zakat rek. Iya. Awakmu siap-siap dhisik. Nek wong kaya insap ngene iki Cak Pendik, Ya, Cak apa? Sabil, Aku- jakate iki termasuk 7,5. Kok 7,5 ya? Enggak 7,5 kilo. Maksudnya oleh ngono aku berhak ngono ya. Iya, berhak menerima Delok zakat. menerima menerima. zakat. Ya. Bener, Man. Delok 7,5 kilo, 7,5 kok ditambahi setengah on. Kayak rada. Jangkepane 10 kilo ngono lho, Cak. Zakat ora kilo setengah rek lah, 7 kilo setengah iku. Lho, kadang kaya ngene awake kuru. Kan didobeli, Cak. Tapi iki oleh telu. Lo lek parcel bebas. Iya. Parcel kan njaluk parcel apa sap? Parcel apa? Aku ya wis Buah apa sembako? nek aku ya wis sak ono Cak gak apa-apa lah. Pokoke ono timbangane ngomong tok sampean. Bebas milih ya? Bebas. Bebas. Tapi Bebas. untuk insaf tak Iya. prioritaskan kalau buah kon kata saya. Iya ya, Cak. Kalau- Aja dincel-cel. Iku khusus gawe pencernaan api iku, Cak, seneng. Karo juwet. Iya, nek lambeku cek biru, Cak. Suwun aku. Nek mangan kates aja donceki Cak Insap. Apa? Soale peno kan gak patek ono untune. Nah, iya. Nek engko penonceki malah langsung kelak. Ngolah. Terus cek apa mangane, Cak? Lah mangane ya apa? Peno kan turunane codot. Dikira kok wongkul ae. Ya tak kira ambek sendok. Nek bebas milih aku milih. Ya. Milih iku. Aku milih mentan ae. Duh. Milih maksudnya milih mentan iki apa? Sing jek goreng mateng iku ta? Ya gak ngono iki serba duwe lah. Oh, lo. Jek enak. Jelas pilihanmu saja, Cak. Wis aku Cak, Tapi kita aja apa? lali. Cak Sabil. Ya. Gak ngono iki lho kan jaluk mentan. Iya. Tapi teman-teman lho yo Iya. sampai meleset ben. Wahyu jatan deh. Wahyu. Wayu. Uye. Wis ya. Wis. Sepakat gelem kabeh ya. Kowe iki Cak Kusnan durung. Lho, aku. Durung ngelis Iya. durung. Iya. Apa Cak Milih sampean apa? Milih apa? Aku iki nerima ing pandu. Oke, ya wis. iya, Berarti sempat- setuju ya? Setuju. Oleh parcel tak list kabeh ya. Iya. Ayo bareng-bareng ndonga rek. Ya. Ndonga. Dungo. Maksudnya ndonga aku. Ya list iki bener-bener iso terwujud ngono lho. Gak tepak bil, gak tepak bil. Kon siap Ya. Siap oleh parcel? oleh parcel. Siap. Ya siap, Cak. Sabil siap? Gerak. Ayo latihan saiki. Latihan menerima parcel. Oh, iya. Carane kok nek ana apa ngarani? Paket. Nek oleh temen gak gopo. Wahyu jatan rek. Oh, iya. Wahyu sapa? Iya. Wahyu uye. Oh iya. Wis milih tak gak iku. Wayu iku ya sik arep-arep parcel ta? Iya. Wis ta lah. Kowe gak pantes hari ini. Wis ta lah, ojo arep iku oleh- bareng sing oleh ngono. mikir saya budak, Rek. Paham ngono. Iya. Gak Sing arep. pasti ae. Aku gak arep-arep, Cak. Tapi sing penting ana lise dadi gawe bukti lho aku wis ngelis ngono lho. Iya, Iya kan? iki
Engko nek breset ya apa? Secara administrasi terpenuhi dhisik. Iya iku, penting itu mekanismenya kudu didata dhisik baru diajukan ngono lho. Dadi ono rincian. Sembarang ku nek melalui proses meneh gak gegeran tembe mburi. Dadi sesuai karo lise permintaane apa itu yang akan diberikan kepada semua anggota. KTP jolali. Kudu latihan. Latihan ya ngono kudu duwe semboyan. Aja lali semboyane. Semboyane apa? Sekali di udara tetap di udara. NKRI harga mati. Perumpat RRI Suara Budaya Surabaya. Sugeng dalu sugeng pepanggihan malih kalian giaran Ludruk RRI lumantar Pro 4 RRI Suara Budaya Surabaya. Produser Sukasih SE. Produser pelaksana Afnani Hawari SPD MPD. Ketua Purbandari SSN. Ide cerita Cak Insaf. Sutradara Cak Insaf. Dalu niki ndamel lampahan Tobat seri 3. Kanca-kanca ingkang nampi dapukan sarmin dipun lampahaken Cak Puryadi. Ning Purbandari dalu niki dados Darmi. Soni dipun lampahaken Cak Sabil. Rika dipun lampahaken Ning Wiwi. Cak Hengki Kusuma dalu niki dados Amir. Cak Pendi nglampahi dados Pak RT. Bu RT dipun lampahaken Ning Ami Sanjaya.
Cak Kusnan dalu niki dados Karji. Karjo dipun lampahaken Cak Insaf. Cak Ning giaran ludruk dalu menika kairing swantene gongso Kiai Macan Putih lumantar ruang kesenian Pro 4 RRI Surabaya. Makarya sami kalian SMK Dr. Sutomo Surabaya saha SMKN Negeri 2 Surabaya. Pengarah acara Ning Ami Sanjaya. Operator studio Cak Isnan. Operator video wonten Cak Lika. Wusana kita saking studio ngaturaken sugeng dalu sugeng midhangetaken. Sumangga. Bojomu yo omong ngono kok, Nduk? Napa, Pak? Nduk. Ya apa rek takjil sing teko nggone Pak RT iki mau. Kongkonane Pak RT dicegat dalan, takjil dijaluk kabeh. Gak nyampe nang masjid. Lho nggih ta, Pak. Lho kalau wingi wonten griya kok. Lho nyatane iki mau kongkonane Pak RT yo ngomong dijaluk ambek bojomu. Lho. Kok saged sih niku wau ya. Ngono rek Sony iku isin-isin wong tuwa bapak yo isin senak nang masjid. Isin ambek Pak RT sing wis gawekno takjil sak. Waalaikumsalam. Kok nyebut-nyebut aku sampean. Pak, jenengan kok nyebut-nyebut aku lah ngono. Iya. Apa mau? Itu kok mburi lah apa? Gak ngono iki lho Bapak matur nek sampean. Perkorone cilik tapi yo ngisin-ngisino. Lah perkara cilik takjil iku ayo. Lho. Takjil perkara takjil iku lho, bapak lak yo isin senak. Lah napa hubungane kok takjil kalih kula napa? Takjil sing gawanane Pak RT teko RT kono iki mau digawa sitoke digawa kancane sitokne mbok cegat dalan. Lah gak nyampe nang masjid. Lah napa saiki? Kok diceritakne kali bojo kula? Napa hubungane, Pak? Lah awakmu durung teko aku cerita ambek bojomu, ya tak kongkon ngelingno lah minimal ngelingno. Perkara takjil. Saking Pak RT. Iya. Sing digawa Karji. Sampe dekek ndi? Kok cedek takjile sampe dekek ndi? Ngono. Sik aja ngecepret sik tak cerita. Karji kok dikongkon Pak RT. Iya. Kongkon ngedumne takjil. Nek Karji wis teko, Karjone sing durung. Oh, Karjo. Sing mbok cegat jare Karjo. Aku jenenge Karji karo Karjo iku jumbuh. Pokoke tak Karji karo Karjo ngono. Biyen iku jenenge Kusnan. Nah, ya. Iku kan kon dijak ate ngeterno iki takjil kon ngedum-ngedumno. Iya. Terus sama dekek endi? Dekek endi tak jaluk jare kon ngedum-ngedumno timbane didum-dumno ado-ado tak dumno barek kanca-kanca. Sampeyan kliru maksudnya digonang masjid kuno mang dikumpulno rono lho. Lho akate takjil iku lek dikongkon ngedumno kongkon bagi-bagikno sih. Iya. Masa kudu dibagekno nang masjid masih arek-arek kanca-kanca kula ya menungso. Masih dikeki takjil dibagi-bagi takjil ya gak apa-apa sih. Ya aja ngono Mas. Ya bener ning ya. Kurang bener ngono lho. Soale takjil sing teko Pak RT iku jadahe gawe nang masjid. Nggih pokoke jenengan jamaah masjid. Jenengan kan takmire rumangsa wira. Sampeyan nggih bener dhewe ae kok mesti ngono. Sampeyan takjil niku kan nyampe teng niku lho Bapak gak izin ta. Ya izin ta nang masjid kuno sampean aduh Mas aja nggih bener dhewe po sampeyan niku mbok yo ngerti. Wis ngene-ngene kok Karjo karo Karji ning anu meneh kongkon ngeterno masjid. Ojo lihat ngarepku.
Lho yo kok ngono ya Sas, nggih bener dhewe ajane papa ngenes aku ngrasa. Aku lek panganan digawe lek kanca-kanca kudu rumahan gak isoan, Pak. Sony. Ya Allah. Panganan kok digawe perkara. Sing penting lek didum-dumno nang wong. Ya bener, tapi ya kurang bener iku mah lho nak, Sony. Ya Allah, Bapak izin lho nak. Bapak iku ya wong masjid, Bapak ya jamaah masjid. Bapak iku takmir masjid. Nek sampe ono kedadian kaya ngono katik sing gawa iku anakku ya apa Bapak iku? Lha iki tambah bener padha ambek gawe rai Bapak anake Pak Sarmin Sony. Ternyata membantu tugasnya Bapak ngedum-ngedumno takjil ning masyarakat, gak pilih kasih gak cuma sineng wong jamaah masjid ngono apa? Iya bener tapi keliru ngono. Bener tapi kurang bener iku mau lho. Ya wis, aja dibaleni maneh ya nak, Sony. Ya. Ya apa sih karjo karo kaji. Anyen sampean gawe benere dhewe ae. Apa ngene Pak arti sampean kandhane engko aku sing ngedumno luwih tepat sasaran. Iya. Sampeyan aja nemen-nemen Bapak ngurusi masjid oleh apa niku? Sampeyan iki. Ya Allah. Sampeyan arep menang di mana iki? Ya nang arep nutuk niku merokok kudu. Lho Kak, Pak, kados ngoten lho, Pak. Bapak sih rada gak penak lho awake iki. Ya, Bapak tak istirahat sih ya. Nggih, Pak. Nggih. Ngono, ya wis kono lho. Kerajakan
peteng mbok kok krucuk-krucuk wis awan ngene. Kon niku lali ta ya apa? Ya mesti ya iki lan poso, kon jare poso. Ya poso, tapi yo iki mau lo kiriman akeh. Lho. Kaget ta. Ndak sing sepurane Cak ya. Aku ku bingung. Kate konfirmasi. Sing jenenge Karji karo Karjo sing ndi? Ya apa arek iki? Lah nyeluke. Wong awak dhewe iki ya kekoncoan. Sakmono suwene kok iso gak ero ae. Karji aku. Lah mereka berdua selalu bersamaan dadi aku bingung aku tak lihat. Oh, Karjo iku apa? Iya. Ya aku Karjo. Iku Karji. Jijo kabeh ya. Kok nek ngetek iku. Heeh. Iya, dewek-dewekno. Wis tak dewekno. Mesti aku kok. Apa? Panas-panas ini kok gak sumuk lah. Ya sumuk sajane. Ngowelak aku jane. Sajane kene luwe ta. Alhamdulillah. Alhamdulillah ya apa puasa-puasa lho iki. Lah iya alhamdulillah. Iya, aku ya aku ngrasa ring kok lak wong apian sih. Iya, ngene lho. Cak Karjo. Ngene lho, sepurane Son. Aku iki termasuk orang yang beriman. Aku selama iki poso terus. Mas yo weteng luwe tak kuat-kuatno. Beriman poso aku. Bagus ya kok. Iya. Ya poso lah. Ojo sampe aku kalah mbak Karjo. Wong Karjo potongane merosot ngene poso. Aku sih Karji potongane breset teh poso. Aku ya isin nek. Ana sing makili ngono. Heeh. Oh. Apa sih gunane poso gak luwe. Lho, ngene iki lek ana sing ngelak ya apa ngelak-ngelak ngene. Lho wis biasa. Son iki. Kon gak iki. Kon aja iming-iming lho. Kon gak iki. Apa iku? Tekan. Poso gak ampun. Aku iki poso lho Son, aja kok ngambung-ngambung ngono Son. Apa rek? Saiton iki. Iso bedakan sih iki es tekan apa es telen apa. Ampun. Tak jo, ampun. Wah, aja didilat. Ambune ayo enake koyo ngene iki, Jo. Iya, katik ese ketok kemeringet. Lah iya, tak critani. Jane maksudmu ya apa sih? Tak critani. Ki sak bungkus regane piro? Ya karo, Jo. Karo Jo, ya karo Son. Oh, niku nek wetengmu luwe ngomong kok mencela-mencel. Jelas aku kan ana wong dodol es cik lagi dodol winginan. Iya. Ya musim Ramadan iki dia dodol. Dan ternyata enak suwek. Wah, aja kaya ngono kuwi Son aku poso Son. Iming-iming. Aku ki cuma cerita. Iya cerita tapi alangkah indahnya tidak hanya sekedar cerita iki sampai incipi. Oh. Tapi batal lah cara aku ngincipi iki. Lha apa batal? Ya lek montekno kabeh. Ngincipi yo. Ngincipi tapi gak apa-apa ngincipi. Ya iki. Terus nah kon sing iki gak mau ampun. Iya wis. Bungkusan sitok ampun. Iya. Gak batal nek ngincipi. Iya ngincipi. Sing sitok iki bungkusan isine sego rendang. Rendang rek. Ya tak cepane Adang iki. Iki aku tuku telu. Njaluk iwak apa? Ya wis sembarang lah. Iki daging. Iya wis. Iki ayam. Nyah. Ya wis. Sun. Aku gak enak mangane aku tak nang kono mbak arek. Iya. Entekno Cak ya. Entekno. Kurang tibake.